الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا كنعبد ويا مستعينين إن شاء الله مستعانين أن أنت عليهم قال الله تعالى وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله اعلم باعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه يحرفون الكلم مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع واسمع غير مسمع ورائنا ليام بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا wasma'a wanzurna la kana khayran law walakin la anahumullahu fala yu'minuna illa qalila alam tara ana ta ora weruh sira ilaladzina utuh nasiban, marang wong-wong sing utuh diparingi, ya wong-wong mau nasiban, ing bagian minal kitab, pisang ing kitab, kitab suci, yastarunadolala, malangi jolake, ya wong-wong mau adolalata, ing kesesatan, ing sasar, wayuriduna, lan ngarepake ya wong-wong mau ayat antadillu yen to sasar sira kabeh as ing dalan wallahu ta'al gusti allahu ku'alammu luwes persa kelawan musuh-musuhira kabeh wa kafalan cukup billahi kelawan gusti allah apane walian Wali niki. Waliyan niku makna ana kekasih, pangreksa, penguasa. Nek Jakarta mah di makna ni gubernur. Wah, waliyan niku nek kulawane bola. Waqafa billahi nasira. Lan nyukupi belahi lawan Gusti Allah apane nasiron sing nulungi, sing bantu, sing belani. <tutuh> Minal lazina haju, iku setengah saking uang-uang sing podo memeluk Yahudi, uang-uang sing Yahudi haju munekam. Yukarifu nautai sing podo nguwahi al-kalimah, ing pengendikan-pengendikan, dawuh-dawuhi gusti Allah, ann mawadii saking panggonan panggonane kalim waya kulun lan padha celathu padha ngucap allazina mau muni ngucape sami wa asaina krungu kita wa asaina tapi meh melok duraka ni kita nulayani kita wasma lan ngrungokno sira ghaira musmain Gua mukura dirungo'no Wa ro'ina Lan ro'ina Ngucap ro'ina layan Kerana Nguah-nguah Meleset Nek coro saat ini Bi al Kelawan lesan Lesane wong-wong mau Wato'nan Lan nacat Menikam Fit dining dalam agomu Wala annahum lamun setuhune wong-wong mau kudu padha ngucap wong-wong mau sami na mireng kita wa'atna lan taat kita wasma bandurna, lan ngrungokno sampean banurna lan ngentehno-no nyeranteaken ing kita lakana yekti ana ucapane mau iku khairon luwih bagus lahum tumrape wong-wong mau wa aqwam lan luwih jejek. tapi peneh walakin angin anging tetapine la'anahumullah ngelaknati ing wong-wong mau sapa Allah Gusti Allah bikufrihim sebab kufure wong-wong mau wala yu'minu namung ora gelem iman sapa wong-wong mau illa qolilan kejaba sidik. iki mbakas wong-wong Yahudi teng Madinah niku nek kancing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng Mekkah niku dimusohi wong-wong kafir-kafir niku sing ora duwe pangeran kejoba pangeran-pangeran rupa Brahmana nek teng kene Madinah sing musohi wong Yahudi wong Yahudi niku padahal umat sing keturunan kitab suci. Nggih menika Taurat. Sing nasoni Injil, ya niku Yahudi niku Taurat niku cekelane. Wae dingetikake okay, kalih Gusti Allah alam tarung, kuwi gak roh toh. Niki dawuh dateng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gak arah toh wong-wong iku. Sing bagian kitab suci. untuk bagian kitab suci tapi dijalana kesesatan. Kitab suci itu ngarahkan ke jalan yang benar, yang lurus. Iki lho sing bener kene iki lho kitab suci niku ngono. Kulo bon wong matur nek Gusti Allah menika saking apike karo kawulane Menusun niki niku nek ana sing lali delingna. No. nabi-nabi rasul-rasul utusane Allah digawani kitab sehingga nggak menangi Raul kita mulai zaman Nabi Nun sampai Nabi Musa diparingi Taurat ben wong-wong Yahudi raget duwe pedoman terus menangki Nabi Isa digawani diparingi kitab Injil, moyo wong-wong Nasrani saged njamel pedoman menika. Lah wong-wong Yahudi niku teh bagian kitab suci ora tinggu pedoman ngarahno tapi malah dijolno kesesatan-kesesatan. Misale Setiap kitab-kitab mulai Zabur, Suhuf Ibrahim ngantek Taurat, ngantek Injil menika niku selalu sama. Akidah padha. Namanya akidah Islam niku. La ilaha illallah niku mulai jang. Nabi Ibrahim nggih ngoten. Malah Nabi Ibrahim nggih ku ana awalul muslimin. Kawitane wong muslim. Artinya, sing munek atake gak ana pangeran kejaba Gusti Allah. Niku sedoyo. Dadi Islam niku mboten kok jenenge agama sakniki mongkangge agamane awake dhewe mboten. Tapi niku biyen sedoyo niku minangka muslimin. Syariate wae sing beda-beda. Merga kondisi zamane beda. Kalau pun atur matur niku. monggo ya uti menika diparingi. Dadi wis diduduhna dalane. Kabeh kitab niki jelasna padha kabeh. Kitab Qur'an nggih benerno Taurat, benerno Injil, kitab Taurat, kitab Injil benerno Al-Qur'an. Tengene Taurat, teng Injil niku mung disebut nangko akhir zaman ana nabi akhir zaman. Jenenge Ahmad. Ana sing aku bahasa Farqlit Maring namine Ahmad Ini ni Quran sebutake Muhammad Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong-wong Yahudi niku orang padahal zaman, Kancing Nabi dereng rawuh. Niku ki ambeke nek gegeran karo wong-wong Arab, wong Yahudi ini, nek tukaran karo Kopilah-kopilah Arab niku sing didugdukno niku awas engko. nabi akhir zaman teko, kowe lawan karo nabi akhir zaman niku mesti keok kue. Niku tembung dhewe tukaran mesti sing didugdukno nabi akhir zaman. Mergo teng kitab pe ana nyebutno engko akhir zaman utusan sing terakhir Khatamul Anbiya. Lu barang kancing Nabi Muhammad sallallahu alaihi Wasallam sallam. harap harap niku, naliku kancing Nabi tersehat di Mekkah. Ditolak karo wong penghuang kufar Mekkah ini biasa nyembah kerauloh dari bangsa Abu Lahab, Abu Jalban. Pengiraan apa-apa akeh, tidak, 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 tidak. Ya mbak, itu pengiraannya orang atas patang puluh bawa pinteng ono <guna> sing lata ono sing eno apa uzono macam-macam jenenge dijenengi dhewe. Malah ono sing rupa glali pakanan iku disembah nek kesel terus dipangan. Oh, sape-ape pangeran pirang-pirang kuwi oh, kok siji ditentang. Lah, musim haji. Mula men wong sabang sal nek musim haji menika mboten namung zaman kancing Nabi tak, sa'adurungi pun nontak mulai Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Isma'il jadi tradisi saben musim lalu niku tiang-tiang ya. yang putih-putih do terkotong Mekah ya do tawap tapi gini, orang yang tawap ngangguh-nggudok orang yang tawap keplok-keplok orang yang tawap menari-nari, dan Mereka jarak antaranya mereka dengan Nabi Ibrahim pun tebih. Mulanya awal-awal ini harus hati-hati ya, awal-awal ini kalau Nabi kita pun tebih. Lima abad, ojo-ojo. Kanji Nabi di Donokono, mereka, mereka. Matiri, mereka. ini di-dono-dono sampai mereka-mereka. Mati ini mulanya, ini pun nonton. Biar kumpul dengan mereka. Wong-wong itu, ngebengit. Ini saibara, ngerti-ngerti. Tapi sing katah nggih pamer-pamer dagangan. Sakniki tesih dagangan-dagangan sen. Ne wong Yaman gawake Indonesia nggo rokok ngono-ngono. <laughs> <laughs> aniki nggih nggo tesbeh barang nek kok Medura niku nggo tesbeh. Larang niku nggih. Dadi mbiyen niku. Dadi dijak kancing Nabi do nolak kabeh sing Abi pada waktu musim haji niku ana wong Madinah iki kok ana wong ngaku ngaku nabi. Aja-aja iki sing didog-dogna wong Yahudi ya. Saya ayo dicedhaki ya, delok selidi ki tenang. Wong e jujur ta ora. Dirungok-rungokna di selidi ki wong e ora tau gara-gara secuil gak tau apa neh utah. Gara-gara secuil. Berarti ini wong iki bener Terus do iman, diem-diem. Sewan so, kancing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. <laughs> Terus iman kalau kancing Nabi. Pun jenengan naik teng beriki di Musa'i tiang jenengan teng gini, negeri kula mawan, teng Medin. Biar jenengan yasrib, kak dirunya di ini, yasrib, jenengan teng yasrib mawan, konco-konco mangke badhe bantu perjuangan jenengan. Dakwah kebaikan, dakwah kebenaran. Ini Niku asal usule terus wonten sahabat Ansor. Dan ternyata wong Madinah niku pancen apik-apik iki Kanjeng Nabi sak sekabat-sekabate sing dianiaya teng Mekah niki nalika teng Madinah. Wah, diladeni ngantek luar biasa karo wong-wong niku. Hmm. Lah wong Yahudi niki mergo itu tukaharan karo wong-wong niku. Jadi terus isine ngandakno nek ning kitab ono, padahal mbiyen diduduk-duduk nang no dikene. Lah ning kitabmu cerine ni ono? Ora ono, ora Yastaru nal dalala. Disimpen ora merga napa merga karo karo gengsi niku dadi wong yahudine niku meh karo Abu Jahal Abu Jahal niku jane percaya mergo geambek nggih menangi zaman nomo kanjeng Nabi gak tahu, cuwil goroh gak tau Abu Jahal ini. tapi gengsi um. nah aku kok melok ndi nyusuk udal ngono oh no. gengsi, gengsinya gede banget orang Yahudi ini ngikutin gengsi terus malah ngomong sing orang-orang yang Taurat itu orang ini, orang ini, orang ini, padahal or. sing ana yang Taurat Taurat dikandak, no, sing orang-orang ditambah-tambahin maksudnya apa? yuriduna ayyit tadilu asabil supaya kuek abegi orang-orang mu'min mah sesat kaya iki ni. Yuri thuna anta dillus sabil. Ben tapi Gusti Allah luwih pirsa. Luwih pirsa. Sing marek kali Wong Yasin ngeblok karo Wong Yasin niku wong harap-harap sing kemudian disebut munafik niku. gambae wong kanca-kancane dhewe melok Kanjeng Nabi kabeh. Dhe'ne kok gak melok. Enggo piye no gak enak. Terus melok. Anjing Nabi itu masjid, melok dhe'ne nang masjid karo kanca-kancane ni niku, wong-wong ansor niku. Tapi teng batin ora cocok. Mangke nek kumpul karo Yahudi, lho kok nang masjid orang. Alah ah, masjid yo. iku hanunan, kono, wah, e, Aku tetep karo sampean kabeh cocoke sampean ngono niku. Sampean ampun guyu sakniki ni niku ya ka atas <laughs> tengoten <laughs> niku. Ketoke koyo ya ya kok bola sampean tapi ternyata tengguri sampean diguyu-guyu. <laughs> Gampang bodohane cah iku ngono. Iku munafek niku balane wong, bala. wong Yahudi Jadi nopo-nopo muni apa, jadi informan itu kaya orang Arab-Arab sering melok, orang <coughs> Yahudi ini, ditakaukan orang Muhammad Malibu ini. Oh itu kan kitabku, saya enak itu, tapi itu enggak oh, benar, enggak enggak itu lho, meleset-melesetnya. No. Ini itu jenisnya melesetnya, no. supaya <coughs> pada sesat kabeh gusti Allah loh persah. wong musa-musa ngono kuwi ojo-ojo kuwatir wakaf billahi walian kono balanan wong menapa karo Yahudi wong mukmin-mukmin balane Gusti Allah wis cukup siji tok Gusti Allah kuwi cukup mbok sak miliat musuhmu. Kustiara siji, keyok wa sing sa'jud, sa'mi niku. Percaya pahorah. Ini zaman kancing Nabi Muhammad SAW. Ini perang badar niku, Mok piro, mok telungatus. Ini kesebutan sejarah telungatus 14 niku, Sing 14 niku termasuk Saidina Utsman Sing dipasari kancing Nabi, Nunggu Medina. Terus mata-mata yang selalu nolidikian. Kancing Nabi niku ngga ahli, militer. Sing mulang sapa Gusti Allah. Dati ana sing dikon mata-mata nyelidiki wong anu mang manggone ning ndi? Cedak banyu apa ora? Nek cedhak banyu, banyune tutup, bendene do ngelak. Pokoke oh, niku ilmu militer ini, dikuasai Kanjeng di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo diwarahi Gusti Allah. Nah ikon-iku mau tolong atus, yang maju betul-betul dengan ini medan pertempuran, Teng badal ini mau tolong atus. Padahal pasukannya Abu Jahl ini ku sewu. Sewu. dengan perlengkapan yang lengkap. Memang sengaja perang. Sementara yang... Kenapa <laughs> namanya ini? Yang badal kancing Nabi Muhammad s.a.w. S.a.w. <tuh> niki pelarian pengungsi dari Mekah ana nang Madinane ya sithik ngono ae wong Mekah. Ora di apa-apa wong pengungsian. 300 tok. Kona 1000 lengkap perlengkapane. Jadi wong-wong Yahudi <laughs> wis aja melak-melak. Aja bunuh diri. Tendat kowe. Tendat wis. Nek melok Muhammad kendat. Ya, tapi ya betul ngerti sing balani telu ngatus niku Gusti Allah. Wa billahi waliyan. Balani Gusti Allah apa meneh kok 1000. Eh un sikat. Mantek pimpinane bangsa Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf mantek kabeh. Begini. Musing mate nimbah Wong Islam, mbah malaikat, Allahu Alam pokoknya matahitung puluh belayu, 70 puluh 70 puluh ditangkep, termasuk mantu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam ketangkep, nah pulau as ini, jelek bantuan sapa-sapa. Wa billahi nasiroh pembela Gusti Allah, wis ora butuh si Ya, anak yo niku melok kancing Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam orang melok kancing Nabi yo jaluk ditulungi Gusti Allah lain ketemu pirang perkara setengah saking wong Yahudi niki kelakuannya wong Yahudi niku jadi niatnya niku menyesatkan orang-orang sing iman karo kancing Nabi Muhammad SAW Alaihi Untuk si dek gini ku tiang-tiang sing disebut munapek ni Di antara wong-wong Yahudi niku ku, Ano yang senengani ni pengendikan ni, Nguni Taurat meni, Kau diuah karo kepentingane ni kya eh. Nek kepentingane kok cocok? iki dawe Taurat gini? Ngoa-hoa. Dawe kitab tarot ngene Nek ora ditafsiri fitur Iko maknanya ora ngono Maknanya dawe kowe ngene, ngene, ngene Ngene, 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 ngene sesuai karo kepentingannya kaya mbak Dawe tarot ngulon Iko maknanya ora kak ngulon Ratu ngidul Margo, ya mbak Ndwe kepentingan ngidul nguatiri ini nek awake dhewe mergo adoh karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gawene ngrasani wong Yahudi terus ketemplokan kelakuan wong Yahudi nafsi quran ya enake udeli ngono sesuai kepentingane dhewe ati wa ati Rasul wa ulil amri minkum yo taat kowe neng ngene Gusti pejabat-pejabat yo ngono. Merko iki pejabat. Urip kuwi akeh jaman ana baru ku, ini, dalil niku. Kyaine sing balane pejabat nggih dikono dalil wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Taatlah kepada Allah dan utusan Allah dan para pejabat. wa ulil amri minkum pejabat-pejabatmu kudu taati kaya taat karo Gusti Allah mek putusan Gusti Allah. Eh, nulayani jahanam. Padahal pejabat ana sing galak, ana sing kejem, mung sing gawene ha? marat-marat rakyat warna ya kon naati. Mergo kepentingane cocok. di waca waca mawon kene. Malah ana sing kurang ngajar ditambahi wa ulil abri. Wa, wa abri mbiyen ana no abri niku. Kumpulane tentara polisi barak. <laughs> ya Allah. Awak iki ati-ati ya. Jangan rasani wong yausti tapi awake diam. Nek cocok karo Quran terus diwaca dalil iki lho delok Nek ora cocok yuk hariful kalim. diwa-wawai maknani biar jaman biar Wah Masya Allah dualil ini dalil kepentingan Hai partai-partai narikoni gua mau telu p3 gurukar Hai haru pd-in wabihku sandwi dalil Qur'an KB dengur karniku enggak sajarah niku sajarah niku ning Quran ana sajarah dimaknani ringin niku. Qulurain masulun. Ra'in niku ringin Sing kowe dheki wae tutuhna surat Baqarah. Baqarah maknane banteng. Ora sapi tae banteng. opo iki jaga kalah iku niku surat an-najm oh, tanda gambarnya bintang an-najm <laughs> ka'bah -ba ka'bah kiblati oh, ngono kepentingan-kepentingan iku dalil la nek gak ono sing cocok karo kepentingane ndine isih nyel wasengene kok Quran-Quran, merasa Quran-Quran ngono iki. Kayaane rasa Quran-Quran. Mergo ora ora dalilne. Yukharrifunal kalim an mawdi'i. Ana sing ora panggonane, ana kata-kata sing bener tapi ora pas, ora ning kono penggunaane. Iki niku tengene ilmu bayan, ilmu balaghah niku. Kata-kata itu yang apa namanya, ya maknane Tapi gak cocok, ganggu iki gak cocok. Kata-kata cocok-cocok, pengendikan ini. Ini cocok-cocok, no apa maknanya. Panggunanya ini, kine, kine, ini, kine, kine. ini, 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 ini. Dua-duanya. liane <laughs> nah, polisi. Nek polisi, kok seuzon, kan untuk seuzon. Kayak iso nyekel koruptor ini. Ojo, ojo seuzon lah. Iku mungkin duit EDW iku. Orang duit rakyat, seuzonan itu apa. Oh Arab nyelidiki ini. Kok maling, ojo seuzon Iku mungkin namanya bedel telane EDW. <laughs> go lingges bengi-bengi yo oh, dicurigai ah. gak oleh ya ya wis entuk maling nek nek wong ne, awake dhewe iki kudu kusnozon nga, nga, no ngapa-apa kusnozon sing oh, apik ana adu-adu ni lah tapi wong Yahudi men mulai biyen tradisi ngoang-ngoahin iku diwiwiti wong Yahudi ini. Juga ngantek sa'an hikim. Misalnya kya mbaknya ungkapan-ungkapan harap ni ku Samikna Nek di karo pimpinan ni, samikna wa atakna. Dawi kya ini, samikna wa atakna. Di kula mireng, kula baden nak woe engko kudu ngene ngene nggih sami itu ungkapan murid nyayat ning nggone pimpinane ning nggone gurune sing sakmestine niku nek didhawuhi niku muni sami na'atokna tapi wong-wong niku gak muni wa'atokna sami na wa asainah ora Kulau pirang tapi kulau sulayani. Nunggu-nunggu kula giladir haiku. Woi, ini sampai kampleng niku. Ini kulau turak, kulau, kulau rungau nambah, tapi mbetanjung kulau lakoni, lopo, nunggu-nunggu, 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 nunggu-nunggu. Basma gaeromusmae. niku Tiang naik di guru niku, Mangkis ya, mangkis ya. Sampai runga aki ya. matur, sampai runga Niki digenti, Sampai runga aki ya. Hancat, paling-paling sampai berdengkurungu. Budeg sampai, Ngerum. Jadi obongan niku, Dipleset na, no, Napa nam ini, ngelek Terus saat ini gombuli kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi Wasallam. Wa ra'ina Ra'ina ini ku asale maknanya Angke-mangke Wa mak ra'ina Angkirin Sampai nak dikandani kare Ong tua kali guru Ampun cepet-cepet dah mangke Ano Ampun cepet-cepet Seputih bau, seputih bau Niku ra'ina Sampan jering oh. pati paham kecepetan gurune Ra'ina, Ra'ina. Aman sampan nang. Entar sik ku tak nyerna dulu. Niku Ra'ina. Tapi kalau wong Yahudi niku ngerti kan mbak nek cara Arab niku maknane ora kok muni ngono tok, ora kok maknane iku santekna to, ngosik to, ora ngoten. Koe bodho, Jadi je, yang baik gulai kata-kata sing isoh dipeleset pleset no. Layan bi al sinatim. Roina sing mestine maknane santai no. Yang baik di maksud no, gu misoi nabi Muhammad. Ketemu kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wong wong Yahudi diku muni assalamualaikum. Kurungune ko aduan ya assalamualaikum. Tapi jani kaya mbak muni assalamualaikum. Nah assalamualaikum ni maknanya makna no apa? Assalamualaikum mulane kanjeng Nabi Indawi kita supaya menggiatkan salam ni mereka maknanya ni dungo. Dunga no selamat assalamualaikum. Dunga no selamat. Tapi ini asam, ini maknanya nih mata? mati ya sira kurang ajar. Mulane nah, garwane Kanjeng Nabi Sayyidah Zainab Aisyah, wo muring wing asam ae. Assalamualaikum. Ma Waalaikumsalam malaknatullah ya rono. Muka Siti Khadijah miring, iku ora oh, asalam tapi asam. Wong so, angking muring-muringe Kanjeng Nabi di pasar pasar nongol itu Aisyah menjawab alaikum sam walaknatullah ditambahi walaknatullah terus di anu kajeng nabi ini yang lembut banget jengono aku itu anu udah jadian betul mending aku ya pak ibu ini asal betul masalah kok udah udah ngoro ngoro itu Aisyah ngegas <laughs> cara saat ini ngegas itu. Siti Aisyah Nggak sabar. sah apa dah, tuh gembal Iya, iya, ya, tapi tambah-tambah iwal anak tunggu barang itu apa, nggak perlu kergetan, nggak jenengan meneng mawon, nggak aku meneng ae piye wong aku wis muni perlu, nggak perlu, nggak perlu, nggak perlu, nggak assalamualaikum sampean perlu, cukup kok Maten, asalamualaikum moga-moga kowe matek. Sampeyan jawab e Waalaikumsalam. Matur nuwun. Oh iya iya ngono. Ora usah mbok tambah-tambahi. Ora usah mbok tambah-tambahi. Anjeuna piniki adile karo wong sing masokne bareng isih adile kaya ngono. Iya. Oh iya iya. Lah iki dianjurno ngoten, sampeyan nek ana sing ndungakno, sampeyan ora mbales sing macem macam Ya, kowe ya ngono. Nah, padha-padha. Ngoten lho, nek cara jawane padha-padha. Pe muate ya padha-padha nang. apa? Sing jahat niku dungane ra mandi, dungo sampean mandi. Sing ndek muni mate kowe ora mandi. Sing muni padha-padha mandi. <laughs> sing mate ndekne. Ni. Luriku <laughs> <laughs> ah. azalane kanjeng nabi Muhammad sallallahu <tuh> alaihi wasallam. bijaksana Sampai nek dibuli wa nggih mboten. Ya wis padha-padha Sama-sama masing-masing. Heeh. <tuh> Ngaten <tuh> iku layyan bi alsinatihim wa taqnan fiddin. Untuk menyerang agama, membuli agama. Wong agamo punjere kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. mereka memusuhi Kanjeng Nabi, orang-orang yang memusuhi agama kita itu sing paling dibuli isik dhewe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngantek sak niki niku tiyang diucek-ucek Kanjeng Nabi Muhammad. Dituduh macam-macam, nek Kanjeng Nabi Muhammad iso dijatuhkan berarti agamane iso jatuh. Tapi ngantek saiki ora iso. Koko Kanjeng Nabi digoleki cacate ngeluh dewi si apa nonton cacat ya, kau nonton saat niki niki sing, wah nabi Muhammad itu apa itu, itu nafsunya mania itu, istrinya banyak ya. bareng ditelok sejarah, anjing nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam, istri istri niku sopai, <coughs> apa sebabnya kan nabi beristri banyak? sak durunge Siti Khadijah boten wonten gandheng nabi niku cumak Siti Khadijah garwae mong Siti Khadijah Bar Siti Khadijah niku nembe wonten Sa'udah ana wong wedok tuwa bojone kapundhut ning nggene peperangan iki sing Di dimusahi karo wong-wonge sapa neh sing mbilani nek gandheng Nabi Muhammad sallallahu toh wah mabeh tuwek sak niki wong poli gawe golek sing enom <laughs> <laughs> nek pancen niku kanjeng Nabi etbah kanjeng Nabi golek sing tuwek-tuwek randha-randha kuwi kawin sakake ngono <laughs> sing mbok kok sing enom-enom jane ayo wong sing enom gelem la opo mbok tulungi sing, sing <laughs> tuwek-tuwek gak gelem sik ngono jek etbah Nabi Walau anahum kalu samikna wa atokna Wasma wandurna Ika mesti hape khairan Buk, Kaya sing lumrahi manusia Samikna wa atokna Kau samikna wa asayna Kula pirengaken Kula tak hati Kula hape Kula pirengaken Tapi mau nuruti kula Elah like. Wasma wandurna Makirin makirin Pirengaken ora dereng pati paham mas mak wanzurna ngono apik tapi menjen Gusti Allah menika nek ajeng melak wong niku kelakuane digawe sing pancen pantes dilak niki ilmu hakikat nek wong dikesakne Gusti Allah apik ya dilalae wong iku kumpulannya ya apik kelakuane ya apik Ini ku mau teratur ilmu hakikat. Nek di kesana Allah sugeh, dilalai ku angin nungguh, ya Allah mazuk nih, niskan kastiran, nungguh barokan, nungguh terus aja, ku nungguh terus Nek dipasti marah, dilalai yang namain nungguh lali terus aja. Dalili. Jadi ku dilalai, nungguh bareng nungguh. Wong kok di Gusti Allah api, Ya eh, mesti di paringi jalan-jalan keapian, diparingi ilmu sehingga bisa menjadikan dia baik. Mayurit nih kok. Eh, eh, lakin lah anak umur dong, dilaknati, tidak nanti. ini orang uno, orang apa antas tidak iki nek klakuane ngono dilaknati. Maneh ya awake kudu niku kudu kontras niki kelakuan iki supaya cocok kesane Gusti Allah. Ngono iku ya wong sing iman ya يا ايها الذين اوتوا الكتاب امنوا بما نزلنا مصدقا لما معاكم مصدقا لما معاكم من قبل ان تنصبوا وجوها فانردها فنردها على أدبارها فنردها على أدبارها أو نلعنهم أو نلعنهم كما لأنّا أصحاب الصبر wa kana amru allahi mafula ya ayyuhalladhina amanu la ya ayyuhalladhina utulkitab he inggiling wong-wong akeh sing diparingi ya alladhina alkitaba ing kitab aminun podho imanira kabeh Bima kelawan barang nazalna. Kang nurunake, Wos nurunake, Iyo panjenengan, ingsun ingma, Musad dikon, Halim benerake, Lima maakum, Maring barang maakum, Kang sarto yirokabe, Mingkob lianat misa, Saking sakdurungi yentom, Busak. Busak. Raya apik-apik dibusek karek <gayal> bathuk tok <tokong>. Wujuhan <gayal> ing pira-pira rai panaruddaha. Mongko balekake sapa Ha ing wujuh ala atbariha malik sapa ingsun ha ing wujuh ala atbariha ing ngatese mburine. mriki dimaknani naruda dimaknani jabel. Derai ning kene di jabel digenti ning Aunal anahum utawa nglaknati sapa panjenengan ingsun ing alladzina kamala anna kaya dene nglaknati sapa panjenengan ingsun ashab ashabussabtu wong-wong sing nduwe ni sabtu sabtu kan orang gule iwa an gule terus dipasok pasok gusti allah jadi ketek nembian hmm, itu zaman bani israel wakana lan ono pa amrullahi perkara gusti allah mafulan iku dan tindak apa yang dikendaki allah apa yang disabdakan allah akan terjadi Niki wong-wong ahli kitab didauhi kowe do imanane nenggone sing diturunno Allah maksudi Al-Qur'anul Karim iki, ya padha karo Taurat padha karo Injil maksudi padha-padha saka Gusti Allah diturunake kanggo manungsa kawulane diki kowe uthu percaya wong isine Musa dikon lima makam Kitab Quran iki isine yang bener eno kitab-kitab sadurunge. Kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, bener. No. Iki bener bener bener. Iki sing tembok tangane naik kuwi. Kuwi ndang iman. Sadurunge kuwi iki. Sadurunge diwalik, dibusek. Raimu diwalik. asalé ngarep ana terus ning jithok. Lha <laughs> kowe tuh mlakumu piye Nek rai ning guri tuh <laughs> piye? Juware. Koyok biyen niku, lha apa mungkin? Ya Gusti sih. Biyen wis tau Bani Israil iku, leluhurmu biyen tau. Dilarang Gusti Allah. Dino setu wis isih tetep ngeyo. Tidak diketek apa. Tidak diketek. Woy, aku nak diwalik biarang. Aku, kusti Allah, nak isi ngerasa ake, mesti terjadi. Mesti terjadi. Ini ku zaman sahabat Umar bin Khattab. Tonton yang namine Qab. Kaab ini judulannya terkenal dengan Kaabul Ahbar ahli kitab anu. Nah kalau nari kau didawi Kali Ini kebetulan terima Ngapal Taurat, apal Injil, Quran barang ngerti kaya Mulane Mulanya nari dikongkon Nabi si Sayyidina Umar nanti Aslim ya Kaab pembo ilmu Islam. Wong kowe wong alim ngono kok ora iso mebo Islam wong ora ngerti kowe. Luki ampek iki mbatahe nganggo Quran, nganggo ayat Quran. Ana kita murak ono kata-kata iku Alazina hummil Taurat balamlahmilu sumamlahmilu. Kok belum? Nampa terus ae ben. kamasil khimar yahmil asfar. Niku ne Quran sampai ana kata-kata iku dawuh Gusti Allah ngono iku. sing diparingi kitab tapi ora dikuasai, Orang di hayati, ora digamano, iku padha karo khimar, padha karo keledeh sing ngangkut kitab-kitab. Wah, kitabe muake, tapi wong jenenge kaleleh mo diangkut tok ngono <coughs> Lah aku iki ora kledeh Wong aku ngamalna Taurat ta nguasai Taurat ngapalna Taurat Kaampun niku mbis sahabat Umar Gustin Jarno ae yo wis ah Cukuk-cuk tok Lah disesani mau Islam Duh kenapa judul mabuhu Islam? Ya mbaya moco ayat niki. Ya ayuhal latina utul kitab. Ya e, wong-wong. Seng diparingi kitab niku. Ya wong Islam. Wong Yahudi. Wong Nasrallah niku diparingi kitab. Tapi seng temrikin niki. Seng dimaksud. Bima nazalna niku. Al-Quran. Ma nazalna niku Al-Quran. Wong duwi Taurat. Dari Injil Saiki turun kitab yang sama dari Allah Ta'ala Bener no Apa yang ini awakmu kuih kita uratmu Bener no Injilmu Imani juga Sak kowe Kau dibusak raimu Diwalik raimu mengguri Kau ya, mbak ewa apa nih mbe wisan. Waduh, mergo sakdurunge diwali. Engko aku nek gak ndang gage mbe wisan diwali payah <laughs> Melaku kepiye nek ra iku ning nguri. <laughs> Yo nek ngono tok kaya zaman ashabus sabti kiye mbah ngerti ashabus sabtine. Engko aku dadekno kethak ra payah aku. Mbe nah, wisan, Kabil Ahbal. Nyuwuh critane kata nang, -nang Kakbul Ahbal niku. yo andan sing sing biasane sing ahli-ahli kitab ngoten sing domel eh, pu Islam eh nggih para melok kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi liyane Kabul Ahbar Saat niku ana Abdullah bin Salam betulah bin Salam niku juga ahli tentang kitab kitab Begitu Anjing Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mau sakit ayat Quran itu terus di selidiki kanjeng Nabi Muhammad ini kali ini, ternyata persis seperti apa yang beliau baca dari kitab-kitab yang beliau kuasai selama ini wah senyai ngono bener iki keutusannya So one terus asyadu alla ilaha illallah wa annaka muhammadur rasulullah. Nek sing liyane sing geng gengsine niku niku umume sing ora padha gelem iman arek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo gengsine luwih gedhe. Luwih gedhe. Niku wae di ngendikake wa ya starun Abdullah Tuku dolalah. هُنَّدَ إِنَّ اللَّهَ لا يَغْفِرُ وَاللَّهُ أَعْلَمُ